Jalaran panjenengan sampun kepareng narbuka kasuwargan kagem adhi kula kekalih. Aji wis tapi kon. Menawi mekaten kula ugi dipun padosaken margi ning kasuwargan. Eh, kakon penjawut tundranta. Jolala, jolali, jolala. Sing jolali apane? Petro, non. Piye critane? Mboten ngerti wong sing ngerti kok kaya le. Heeh. Sampeyan napa percaya kali kula? Ndara Pulto Dewa ya kepikot dening Prabu Jayang Loka. Wah, kepalat para mrene cacat ngene. Eh, kon piye kaya ngapa ora tulung tetengane legane. Iya iya. Nek ya ora ngono kuwi carane, Tru. Bales kok njur nganggo teklek. Tatu endasku. Ora sengo astrek. Ono kawan Petro nggih matur sinuwun Prabu Darmakusuma lepat atur kula diagung pangasami. Iya iya Petro ora dadi ngopo peperangan geger to. Iya geger piye Ndara Werkudara manjeng mbelani Bapak Semar Cajeng diboyong dening Prabu Jayeng Loka. Wah tandange Ndara Werkudara mboten kanten-kantenan nalika semanten jawah kantoko terus kula tembake Ndara Werkudara jumeneng malih majeng malih neng mboten ngertos sangkan parane bilai Ndara Werkudara kenging pusaka dadane rah dlewer saking sak lebeting dodo terus kula mlajar wadul kali Ndara Janaka. Iya Werkudara piye wis dibontok kali Prabu Jayeng Loka terus Janaka Janaka Ndara Janaka kuwi majeng Prabu Jayeng Loka ayo kakang mula bonto wermilani prek prek kuwi apa Ndara Janaka ngantem Prabu Jayeng Loka. Dius klekar candak meneh. Ante meneh dius blangsar. Terus Ndara Janaka sinun Jayeng Loka nglepaske panane. Wer. Ndara Janaka kene gendodo slep. Ambruk. Ndara Janaka saniki pun dibondo. Dilebokke teng Pakunjaran. Kula mau catur kesanipun sinuwun Prabu Darmakusuma sinuwun. Ya jagat dewa Bathara. Yen to pancen kaya mengkono Petruk mbok menawa Janaka lan Werkudara wis pinesti kudu tekaning pati. Ya wis kowe ngerti apa ora yen pati uripe menungso mau gumantung marang sing gawe jagat. Ampu adi kaya ngapa yen wis pinesti kudu tekaning pati bakal sewu dalane. Muga-muga Janaka Werkudara upama tekaning pati tinampa ning kasuwargan. Kong, eh? Piye iki? Kok ming nyemine cilemecine nyemine cilemine. Muga-muga tinampa ning kasuwarga. Kok ora nesu ya, Kong? Wah, angel kuwi. Kuwi nesune angel kuwi. Aku iki bojone dijaluk wong dikeke. Ratu sing pancen ikhlas lahir batin aja kok bojone pati uripe dijaluk karo sak pepadane urip waton nggo kabagyaning wong liya pati uripe dikeke kok. Ha ratu gedhe putih. Ha iya ning saurarane kudu digawe nesune. Menek sinuwun kula duwe nesu iki malih buta mburimu kuwi. Endi to tenan kan kowe? Aku ki ming ngomongke. Kok tak kira ana buta tenan. Kaget aku. Wong ana orang larani kakangane kok gedun lho. Ambing kagete kok sikile mancal
bangkekan ora. Sorry lah. Panjenengan mboten duka. Petro wis dadi pestine dewi-dewi. Wis aku ora bakal piye-piye. Mbok menawa wis kudu mengkono lakon ning Janaka lan Werkudara. Ndak borongake kelawan kowe. Piye mbonmu ngrampungi ratu kae mangsa borong wong sing arep diboyong bapakmu. Nggih mpun. Ya Kang, ya, ya. Luweh. Wis kentekan akal aku. Ratu kok yeye. Adine dipatani mungsuh kok mbok menawa wis pestine mbok menawa wis kekakep gawe sing sing kuwasa. Iya kuwi. Negara lek arep tentrem piye nek carane kaya ngono kuwi. Ratu yeye. Boyo nesu mau piye tak weruh sampeyan iki nesu piye ngono lho. Sampeyan ayo gong terkenang Indomaret. Golek kroan jenggot. Apa kuwi? Ah wis ora kanggo babar blas nek cara aku. Ana carane ngono kuwi tenan dulure entek kabeh sampeyan ora nesu babar blas. Wah wis ora ora masuk nek cara aku ora masuk. Kisah anak Prabu Jayeng Logo. Iki Prabu Puntadewa. Iya dasar keporo nyoto. Opo mancen kowe ingkang mateni Janaka lan Werkudara dasar keporo nyoto. Wei nek to. Ih kowe. Napa iki, Kang? Aku bengok iki sinon tun Puntadewa iki kaget. Kowe digapake kowe digajol cangkemku ning lirih. Ih kowe ngono iki. Aja ganggu kowe senengane ganggu kok ora. Yang mancen kaya mengkono sinuwun malah aku pasang yugya katuju ing ngene ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sampeyan ingkang bisa narbuka kaswarganing adiku sakloron. Yang perlu aja ming adiku sakloron ingkang mbok swargake Puntadewa golekno dalan kaswargan klakon pencangkamu malat kowe. Ngono apa? Ah, wis. Kurajane niku wong urip anti nek kon nangis. Ning kepaksa dina niki kula kudu netes kelo. Lho. Netes kelo mergane apa? Ah, alah. Iya ngopo? Wis sik wong nangis kok kon crita. Piye kok? Aku kok nangis aku wis dong. Lakon sing dumadi piye aku wis ngerti kok. Oh, nyangkeme gareng kok kenal pot. Kenal pot dasmu ya. Bagong ngene ngopo? Ndara Werkudara kepikut teng mungsu. Lho. Werkudara kepikut mungsu? Lah omong ampun cepet-cepet kula malah bingung. Terus Ndara Janaka ya kepikut musuh. Lho, Janaka ya kepikut musuh. Sinuwun Dharma Kusuma, sinuwun. Lho. Yai Prabu Dharma Kusuma piye? Ketemu kalih Jayeng Logo. Yo, terus Jayeng Logo sumbar. Ayo, adimu loro wis tekan ning pati. Kowe arep ngopo kowe, Puntadewa? Aduh. Sinuwun. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sebabe apa?
jalaran panjenengan sampun kepareng narbuka kasuwargan kagem adhi kula kekalih. Aji wis tapi kon. Menawi mekaten kula ugi dipun padosaken margi ning kasuwargan. Weh, kakon penyawut ndlantak. Jolala, jolali, jolala. Sing jolali apane? Petro, non. Piye critane? Mboten ngerti kon sing ngerti kok ya le. Sampeyan napa percaya kali kula? Ndara Puntadewa ya kepikon dening Prabu Jayangloka. Wah, keparat para rencana sebenarnya. Eh, kon piye kaya ngapa ra tulung tengane legari. Iya iya. Nek ya ora ngono kuwi carane, Truk. Bales kok njur nganggo teklek. Tatu endasku. Ora sengaja astrek. Sengaja wae ora sengaja apa. Wong ketok kowe mulane ket mau kok nyeseki glugu. Digawe karet nggo gawe teklek mbahan nggo bales aku. Iya iya. Dem-deman kowe. Endang syukur kowe sikile dengklang kok arep ndang tak endani malah gegeblak kowe kamu ati-ati lho cara mungsuhe abot tenan iki ndoro anu Baladewa ditutke gong dia awasi oke oke kertane bawane iblis anak. Wah, ngewake wae tandangmu. Wah, kaya iso wani ndelok persiap bangun cawe sikliken. Kowe mikot para pandaya kake, Baladewa bandanan. Wah, klinge panjang kampung lakon mati dening piye? Lakon mati dening aku, kuwi mateni Baladewa. Kuwi mateni Baladewa. Kowe ngerti ora? Iki ratu iki ora tau nanti mambu penantang. Kowe nantang Baladewa sasak kowe nantang Sang Hyang Nyawa Dipati dewane pepati. Pengen mrupot mokar tijung akhir nyawamu kowe. Bro, ngeligo Kyai Condro Wirayang palandening cipto Sang Begawan Jayeng Logo mboten nedya mejahi Nata Mandura parandene nedya damel wiranging Nata Mandura jumlorot Kyai Condro Wirayang kenging dadaning Nata Mandura nalika sumanten salah kedaden wujud sardula kagiat sangya para panakawan wau. Sukertaning bauna iblis lanet. Wah, nibake panah tanpa tali woro kaya jiring keteh wedi mati. Petro, aja parang ngarepanku mikira. Tak trajange ratu kae. Den. Opo? Ora krasa kowe iki. Kok aku matur kok isih opo? Sampeyan mboten kraos. Lho, krasa ngopo?
Lentuk nanti ya, Tru. Lentuk nanti tembung iki. Ku nek ora ngerti masalahe takon sik to, gong rasane entuk nanti. Sapa ya? Kowe tak omongi mesti kaget, Le. Iki kok lelakone kok matumpah-tumpah kaya ngene. Ngapa ya aja nangis iki? Ya nek sedulur, nek udu. Tak omongi. Iki ngopo ya gong iromo mebu kupeng ya keri kaya kelebon curek curek sungguh mula ha? Masa? Nganan lho? Tenan yakin alah jangan kok tumpuk man tumpah tumpah sampe nase ngopo ya geng geng apa ya? Iki sapa iki nutuki bokong iki? Kok iso omong to? Ini nek tengok mburi kene. Tak omongi mesti kowe kaget. Sapa ae? Masa? Lho. Kowe ngerti urung gak? Urung. Benar. Edan. Ngerti urung kok? Wis. Oh, termelu iki. Oh. Sampai naik di kacang panjang kowe ya. Nesu orang misu kok orang medeni reng kacang panjang ya apa orang Den apa Petro? Nun sewu Mas pausaken suku ke mawon Den suku piye? Suku ini pun dipun pas pausaken lho sike isi sike ku ya gini di sawang ini lho ini buah piye Petro kok kaya ngerti ini sawang lho Loko Petro, aku kok berangkat ini sampean boten wujud sinuwun manduro ini biasanya aku kok nganggo jaket loreng ini boten jaket yang sampean calon wujud dadi macan lho kok dadi kaya ngaten sampean wujud beracan macan karo macan beda. Meng beda gedhe cilik. Nasine padha. Waduh mati aku. Wah, wis pripun nganane kaya ngenteni. Ki mbok ra sesekan to. Sing sesekan iki kowe. Mau mundur, mau mundur. Iya, mundur. Karena rada mundur. Nah, iki rada jembar kok. Usu-uyuan wong kelire jembare rada jamak kok uyu-uyuan. Pripun to? Waduh mati aku. Petro aku tak wadul bapakmu. Den prayetno sumuriris sumuriris eko balik titiyoni kondoyoni ngung trisonyo purnomo sasi ngung Petro iki sapa Ndoro Balatewa pak kok wujud kaya ngoten Den Semar aku mati Semar aku kuwi ratu lah kok dadi wujud sardula kaya mengkene mergo kena pusakaning Jayeng Palugon mau mancen ora kena disangga entek ndara-ndara kula ilang dibondo kalih ratu sabrang nika wau sampeyan wujud sardula Semar aku ora perkara nggonku wujud kaya ngene neng aku ora bakal bisa bali marang negara Mandura yen aku ora iso bali kaya wingi uni Semar saged saged ampun kuwatir niku mung daya kemandening pusaka sing jeneng walating pusaka menika mboten selaminipun gesang ora kaya walate sing gawe urip nek pancen tandurane ala walate mengke ya bakale nek sing nibake sing gawe jagat niku biasane selaminipun gesang
Yo. Ning nek niku mung pusaka sing ampuh. Ora bakal selawase sampeyan wujud kaya ngono. Ampun kuwatir enten sranane. Sranane opo? Sampeyan manggoleki pakunjaraning Pandhawa teng pundi? Sinuwun punta Ndara Werkudara, Ndara Janaka niku dipikut mungsuh. Nek sampeyan iso ngluwari, kula mesthekke sampeyan iso bali kaya wingi uni wujud Nata Mandura. Apa tenan ngono? Nggih. Ning kepiye nggonku bakal goleki Semar yen to aku mlebu Karang Pradesan mesti dioyak-oyak dening kawula Karang Pradesan. Yen aku mlebu ngalas yen ketemu karo satu gawak liyane mesti aku gelut karo satu kewan liyane mau. Kula kandhani anak-anak kula. Nala Gareng, Petro Bagong kowe ngeturno macan iki. Aduh. Piye, Tru? Manut nek aku kuwi wong Mbak Abdi didhawuhi ya manut. Piye, Gong? Aku nganu aku awakku ora penak, Tru. Awake ora penak-penak. Sabloke Ndara Baladewa dadi macan malah aku kuwi gregesi asli. Ki mau kari jin karo Bapak Arjen Bali, pengen kerokan malah ngetut-ngetutke. Kena aku masuk angin duduk. Piye, kowe kelangan lho, Tru, nek nganti ana apa-apa. Nek nganti nggon Ndara kok anu kula dhewe ora tok tutke iki nyemelangi Gong. Wah, tenan lara awakku. Eh, Bagong, wong waras ngaku lara. Muga-muga mandi ucapmu dhewe. Kowe lara selawase cangkem memer. Wong tuwa ora tatanan ora. Lara ora sehat. Lah kok muni masuk angin, wis keluar dari belakang. Wong tuwa nek nyepatane. Gini wedi ro Bapak. Oh wedi Semar ki dewa. Nek mandi ucape masuk angin seumur hidup, ah gawe aku jek okal. Ha iya. Wadake sesuk isih pentas ning piyungan bareng. Masuk angin mau Semar ki ngomong cangkem ora dodome ora. Karo Bapak kok nyangkem-nyangkem kuwi. Ya man dhek ya tegero anak kok. Mula aja sok ngaku lara. Aja sok ngaku masuk angin nek awake waras. Engko ndak diamini karo wong akeh kowe ngerkoso. Sehat. Tak gedhek cengelmu tenan. Karo bapane yang gedhek cengel ora. Pun mang diturke anak-anak kula. Yo, Semar. Anak-anakmu tak gawa. Nggih, pun. Lah kowe piye? Pun to. Kula wis gerang. Kula wis tuwa. Kula ngerti srana napa sing kudu kula lakoni. Yo, aku manut karo kowe. Nggih, Mang. Nala Gareng Petro Bagong macan iki derekno ndaramu Baladewa. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, ngetoke. Yo nang yo, yo trayo. Yo. Lurah Semar Badranaya sigra mendhet sumping Lombok Abang den banting wonten ing Bantala ical wujuding sumping Lombok Abang ana Lurah Semar Badranaya ingkang lurah genggang sarikma citrane. Dening sing murbing jagat kowe kedadean saka Lombok Abang. Semar
Nek eneng ratu sing tekan kene arep mboyong karo kowe, kowe rasa selak, kowe rasa kumbi. Manuto. Dikapak-kapake ya manuto men do ora ngerti nek kowe kedadian saka Lombok Abang Semar. Pinter ngaku wong didaya kowe mungsu Prabu Jayeng Loka kentekan ngakal. Bendara-bendaramu kabeh wis kepikut pancen kuwi ingkang ndak karepake lan dadi niating Prabu Jayeng Balugun. Kejaba kowe Pandhawa kudu tekaning pati, kowe ya kudu mati. Lah boyong marang papan panggon aku dadekke tumbal. Sose yana neng marko malalat tumiring sang kondo wastrat mojo long lalu mangulati pripun den kersane ajeng tindak pundi nggih Gus kersane ajeng tindak pundi jumbo karo dawuhe wong atuwamu lo Karim Petro apa dene kowe Bagong aku kinen ngupadi menyang endi dununging para Pandhawa yen aku bisa ketemu lan para Pandhawa mestine bakal bali kaya wingi uni wujudku ora wujud macan kaya mengkene nah monggo dipun mantengaken pangestinipun sinar tanpa budidaya. Kula kinten nek panjenengan nyuwun dhateng kepriyanipun Gusti nyuwun supados singgal dipun damel kepenak utawi damel gampil anggen panjenengan badhe pulih kados wingi uni Gusti tartu mboten badhe kendel nggih kula dherekke teng pundi mawon pun sampeyan kuwatir kula jagani ndara ya tutno laku jantraku mlebu teng ing alas monggo kula dherekaken ndara Baladewa monggo Gus Uta Pandhawa tata kanthi wisaya Oh
Sidam karing bawono langgeng ismoyo swanone ngabiyantara ulun mongko tanpa ulun timbali apa to kang dadi wigati nira ismoyo nuwun sewu ulun ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya ismoyo lonton pakaryo bumbung tias ulun ora liwat pangestu ulun tamanono ismoyo nggih kula pundi nggo jimat daya nono ing kasantosan apa to kang dadi wigatine kita sowan kekilapan menapa paduka bukulun ngertos dhateng mobah musik ing manah kula teko sampeyan dadak nyuwun priksa dhateng ing abdipun ismaya ya lamun kita wis matur kang kaya mengkono yektine ulun kang kalambatang kelawan legetane ati kita Semar. Nggih, monggo kula semanggaken. Sayektine kita bakal mutah kelawan jawata utamane kelawan panjenengan ulun. Gonira bakal minangka dadi pengareping para Pandhawa ambangun negara Ngamarta. Teka dina samengko Pandhawa malah kena pacobaning dewa ingkang wujud Nalindra saka Trata Sabrat. Satemah para Pandhawa ilang kapikut dening mungsu Semar kula wonten dawuh kita kuwi nadyan derajate ngaceplik nanging kita kuwi titising ismaya wayah ulun kita minangka dadi ganeping jawata nadyan to kita mapan ana ing jana luka mula sak cipta kita dadi sak sediane kita bakal ana apa ingkang kita ngendikaake sarta kita ucapake sayekti bakal kababar dadi kasunyatan jumbuh kelawan nalika kita sak pejagong lan para Pandhawa nalika padha ngrembug gone bakal mbangun negara Ngamarta kita ngucapake lamun kanugrahan bakal bisa ginayuh yen to Pandhawa bisa ngrampungi pacoban sabab antaraning kanugrahan lan pacoban mono tekane mesti bareng lan ora bakal bisa dipisahake ya mung jalma pinilih ingkang bisa ngrampungi pacoban sayekti bakal nampa kanugrahan kita isih kelingan nah nggih kula tasih kemutan bukulun lajeng apa ingkang dadi ucap kita sayekti kababar dadi kasunyatan kanthi kaya mengkono nadyan kita mutah kelawan jawata jawata mboya bisa tumindak apa-apa sabab
pacoban mau yakini adili mung kudu disandang sarto dirampungi. Mula Semar ojo pisan-pisan katon ringkih kang dadi ati kita, ojo katon banjur sumindhe marang panguwasaning dewa nanging budi daya supaya samengko pacoban iki manduk marang para Pandhawa bisa ilang ya saka kita, dene urane ya kita ingkang kudu tanggung jawab. Ismaya Gonjang Ganjing Langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung anggit nggih kita sagu dipun selak ana tanpa guna pancen iki dadi kewajiban kula kudu kula ingkang ngrampungi lamun kita sagu ngrampungi pacobaning para Pandhawa sayekti kita bakal dadi pamomong sejati Semar Tampanana wahyu pamomong ingkang bakal ulun paringake kelawan jeneng kita Ismaya bisa momong sangya para Pandhawa lan momong kawula ngamarta lan momong kawula karang kadempel matur sembah nuwun tanpa pepindhan sasampunipun nampi kepareng kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janaloka surti ting ati-ati duga-duga digawa Ismaya. Kresna tandul sohanya kloring mring sang resi janawi suto mring sang resi janawi suto sinuwun Darawati ya Kakang Semar aku ingin tansah ngulatake marang Kakang Nayantaka geger karang kadempel bareng ndak sawang nalindra ingkang ngamuk mau ora sabaining nalindra kula banjur aku ngoncati karang kadempel aja nganti kepirangan nata Darawati. Lah kok jebul Kakang Semar goncat saka karang kadempel sajake sowan Sang Asih Prana. Sinuwun. Pancen ngendikaning Sang Hyang Padawenang paring dawuh dhateng kula. Kedah mekaten lampahipun para Pandhawa anggenipun kepengin kasembadan lan rancak anggenipun bangun ngamarta. Kedah saged ngrampungi pacoban ingkang dumadi wonten karang kadempel. Terus ngendikaning Sang Asih Prana piye Kakang Semar? Kula karo sampeyan sing duwe kewajiban kudu ngrampungi perkara niki. Sampeyan kali kula ora kena pisah mergo sampeyan iku dadi pengayomaning Pandhawa, kula dadi pamomonging Pandhawa. Awi, tetunggalan manunggal ngrampungi perkawis menika. Ayo Kakang Semar dak derekake. Netra ning anggo rapo
neng kukilo ringkani koro sageter kini dunganing kunglir wuwu sing pini banco ora teko toko yo mangkono Pandhawa ingkang kinunjara dening sang Nata Prabu Jayeng Malugon. Soto kula kon dadak kendel nulo garing wonten dawuh Petro wonten dawuh Bagong wonten dawuh wah jebul isih kinayoman marang panguasaning para dewa ketitik ora kendhat gun nyuwun marang panguasaning dewa dewa paring pituduh iki jroning alas sawang pancen katon kaya ora wujudan apa-apa nanging iki pakun jaraning para Pandhawa nula kareng napa nggih Petro iki kun jaraning Dara Pandhawa weh apa nggih Gong apa nggih gurung iki pakun jaraning para Pandhawa weh lah apa iya heeh pon macan iku gak dipripun carane supaya iso ngluwari Pandhawa sampean supaya iso bali kaya wingi ngene Dara Yoto laruto saking godo sang kuru kulo Yenamoto so sang sri Cancut tali bondo Sardulo kedatus sang sang noto manduro Sigro anebak wujuting lawanging pakundaran ingkang datan kasat netro Satemah jebol wujuting pakundaran Katon ngalilo sang Yoporo Pandhawa Natyan Sardulo Wenteh Bali kaya minyuni noto manduro Prabu Baladewa ingkang tanpa pepindhan. Baladewa, kakangku aku ngaturke panuwun. Koko Prabu, kula ngaturaken panuwun Koko Prabu ye, dawuh sami-sami Yayi Haji. Nyatanipun pancen kula ingkang dipun pasrahi kewajiban dening Kyai Nayantaka supados angulari wonten pundi dunipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Syukur mangayu bagya sekeni jumuruk. Dene samangke sampun pinanggih lan kadang-kadang kula para Pandhawa Yayi Haji Werkudara Janaka tasih kepareng sugeng apalipurna Yayi. Iki Yayi Prabu Kresna inggih Koko Prabu nyuwun mampunten kula wau kula ngoncati peperangan. Ana kula sampun mangertos bilih kekiyatanipun Nalendra Sabrang menika kula wau mboten saged dipun sangga entheng. Yo nganti pun Kakang Salin wujud dados dadi wujuding macan nganti iki bisa ngluwari para Pandhawa. Ah syukur-syukur. Sakniki pripun sinuwun? Kakang Semar jumbungan ngendikaning Sang Hyang Padha Wenang. Yo mung Kakang karo aku ingkang kudu ngrampungi perkara iki. Werkudara, iya. Mbah Arep utawa Yayi Haji kadangmu sepuh iki gendongan kondur nyangkarang kadempel. Yo. Kula Koko Prabu, Janaka rasa melu-melu iki dadi kewajibaning pun Kakang ngestaken dawuh Koko Prabu Mandura. Iya. Nderekaken Yayi Haji kondur dateng karang kadempel. Lah ratu amawi kula ingkang saged tanggap jawab Koko Prabu.
Risang mawe gandrung, wah Semar wis kelakon tak boyong. Waduh, derek mangayu bagio sekerti jumurung. Waduh, polo bekasan jim setan. Ini mapan ini dandang mangure tidak sama gue bakal mangan daging Semar. Iya, lonceng ke bareng Baduko. Wah, bakal kaya maca hak cokote jangkari Semar renggan tekaning pati. Jebul diapusi harus Semar. Irang wujudnya Semar, Batraraya mengwujud Lombok Abang sumbine Semar. Wah, amok legane atiku. Kene we klecang-klecang we ngapusi Prabu Jaya Balukon. Wah, Clorong Candra Wirayang mati dening aku wis semar. Iya pak, keneng pak, ora, semnompet neng kelek. Ya syukur mak terata pak. Iya pak, keneng ora pak, ora, waduh, mbok mau keneng. Hus, bagong ulambine ora, bapak nih kok malam mbok mau keneng. Petruk panah iki ora sebae nih Petruk. Panggraitane kaya menungso. Lah kok dadi tak sikep kaya ngene kok isik. Jolo-jolo kepengen ucul saka tangane Semar. Lah pripun diwangi napa pripun Pak? Rasah tak tandangane dhewe ya. Sapa kae Pak? Bathara Kala. Waduh. Bathara Kala kok. Waduh, Bathara Kala. Waduh. Bathara Kala, waduh Bathara Kala. Kowe nek wis niat metu ngono kono, raup ngono. Mengirokke omongane kakane Surandide. Aku melu kaget ya, mer kok semeni ora. Waduh, Bathara Kala. Bathara Kala kok. Iso meneng ora iku tak culek mripatmu. Ya wis. Nek wis ora kanggo terus iso carane ngalahke bro. Sinuwung Darawati daturi tindak mrene nggih. Wis Petro mbon. Nang endi? Nang mburi sampean. Sinuwung Darawati. Emang jaman amang adile nuwe. Ana jasmin kaning sun jagat paisane ing Ubadara. Kedian,
tonjo tenan truk yakin. Asli karo letong iki mambu iki truk. Karo letong mambu iki ora. Petro wong edan kon. Sinuwun Ndrawati, Petro ana apa tindak mriki? Iya. Boten sampeyan sing temandang boten ajeng rampung. Mergo kala niku wedine meng karo Wisnu, nek Wisnune ora ketok kalane ngambrang-ambrang teng jagat. Lho. Aja mbok sawang Ratu Ndarawatine nanging sawangen. Aku iki Sang Hyang Bathara Wisnu. Lho. Bathara Wisnu ya. Kowe tau tate kapok lan nyebut teluk karo aku duk nalika semana. Kelingan ora? Aku tau tate maca sandring awakmu wit saka bebathuk nganti jempol sikil. Kuwi ukara caraka bali apa perlu tak sebutke meneh? Wah, mati aku. Yen kowe njaluk ngapura tak ngapura ning Baliya. Aja ganggu gawe wong karang kadempel. Bathara Kala, kowe dewaning Angkara. Kowe dewaning tumindak sing ora becik. Aja malik paningale kawula karang kadempel luwe-luwe. Sanak kadang mitra kawruku sing lenggah ning temu wuh sakiwa teng ngene Bali men kene tentrem ayem rukun lan tansah majinamadan daya dinayan aja mbok gori godho ya aku njaluk pamit. Aku ilang tak kedepake. Ini Semar Badralaya. Wah, edan. Aku bareng krungu suaramu kok kepengin ngambung. Edan iki kowe. Aku kok dadi malah bergairah. Aku kok pengen nyium dirimu. Hei, edan aja kemur. Ayo mati. Aku wis ngerti nek kowe iki durga mula ambune parfume ora paling odorun. Atau padahal parfum kuno banget odorun. Aku iki pancen wong kuno ya parfume kuno. Atau apa? Ayo bali. Ayo bali aja gawe katentreman kene padha congkrah. Aja gawe geger kahanan kene. Kene ben ayem ben tentrem ayo anak buahmu go bali ora go bali tak ajar kabeh. Nyuwun pamit kakek Semar. Truk iki wah cangkemmu iki ngopo iki wah sadya nunggul pawanan Raden Rodokuwer Warakudara wah ayo ora nerimake ratu gustiku Uncali Tunggak. Oh!
Pitro wis rampung. Wis tak rampungi. Wah, ora podo bau-bau. Sisane isih ora. Nggih paling sing cilik-cilik niku. Wah, aku golek keringet. Jagat tumungu-mungu paneng sapucaing wukir marebak bangsu merat keneng soroting suryo mikolan gunung gunung Purno den karang kadempel pun padhang Pandhawa monggo kula dherekaken miwiti mbangun ngamarta ya mugi-mugi tansah jayeng bawana manggya katentreman manggya karukunan manggya kamanunggalan lair lan batosipun ya Semar purnaning Gatisura Sudira Jayangrat suwuh brastut kapingulah Darmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggih Dora.